Bismillahirrahmanirrahim. Santuka Rabbi sihatal qalbi wal jasad wa'afiyatal abdani wal ahli wal walad. Duh Gusti, saking pangeran.
mugi-mugi kapanane sempet lan duwe rezeki. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki kita sedaya saged tindak ziarah wonten Mekah Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Urung naik haji boten apa-apa. Niki saged kalian nindakaken ibadah umrah. Kok menawi sampun daftar haji dilalah antriane sedara maning nggih. Menika mugi-mugi diparingi sehat, diparingi lancar, saged mangke nindakaken haji kalian napa namine awak ingkang sehat, terus kiyang beke menika saged nindakaken haji ingkang haji menika dipun paringi haji ingkang mabrur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tenang mawon niki Bapak Ibu ingkang mun gadah kepenginan ngajame kuat banget mung dilalah dereng diparingi kesempatan. Monggo kita sareng-sareng maca doa menika. Mugi-mugi lantaran mengawasan doa menika sekedap malih insya Allah kita saged sarang-sarang ziarah Mekah Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo kita sarang-sarang maos mangke terus kalau ini maos kulurin mangke Bapak Ibu maos sarang-sarang terus kulo maos sak ngandape mangke dipun galeni labbaik Allahumma labbaik mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Allahumma salam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana kun 'aunana lil hajj bil bayt al haram. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ya rabbi bil bayt al 'atiq سهل لنا حسن الطريق واجعل لنا خيرا رفيق حتى نهوج بالسلام. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يا رب ما كهو الصفا يا ذا العلا يا ذا الرفا، جد ربنا بالمصطفى يا موليا النعم الجزام. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة يا ربنا يا ذا الجلال بالمجتبى مولى البلاد، وسع لنا الرزق الحلال واغفر خطايانا العظام. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك حتى نزاح عن لظى.
الله خير حافظا والتف بنا يوم الزحام لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إن كان قصيبون إنجي يا الله إنجي بوتن وانتن إن كان يكتوني دمتن بانجنمن ستوه ستوريو بوجي نعمت لن kekuasaan منيكو نامون كابونان يكون بانجنمن بوتن وانتن إن كان يكتوني دمتن بانجنمن يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا عليم رب افتح قلوبنا فتوح العارفين يا الله ذات ingkang maha ambika ya Allah ذات ingkang maha paring rezeki ya Allah ذات ingkang maha ambika ya Allah ذات ingkang maha mudani mugi panjenengan bikak manah kita sedaya kelawan pembikakipun para kawula ingkang sami ma'rifat. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana kun aunana lil haji bil baitil haram. Duh pangeran kita. Mugi panjenengan paring pitulung dumateng kita sedaya kangge ziarah dhateng Baitul Haram Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sedaya menika dipun takdir saged ziarah, saged umrah, saged haji wonten ing Baitul Haram. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil baitil atiq sahhil lana husna tariq waj'al lana khairur rafiq hatta nahujja bi salam. Duh ya Allah, kelawan kemuliaanipun Ka'bah niki menika Baitul Atiq, mugi panjenengan anggapilaken dhateng kita sedaya, anggapilaken dhateng sae-saenipun margi, lan mugi panjenengan paring konco sederek ingkang sae sehingga kita sedaya saged tindak ziarah Mekah kanthi wilujeng sentosa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya rabbana kahwa safa ya da'ula ya dal wafa jud rabbana bil mustafa ya maula ya mulian na'mal jisam. Duh pangaringipun Mekah lan Safa, duh zat ingkang maha mulia lan maha nuhuri janji, kelawan kemuliaanipun Kanjeng Nabi pilihan inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi panjenengan tansah paring kelomangan ruh zat ingkang kagungan nikmat-nikmat ingkang agung. Ya Rabbana ya dzal jalal bil mustafa maulal bilal wasi' lana rizqal halal waghfir khotayana al-idham. Duh pangeran ingkang maha mulia, kelawan kemuliaanipun Kanjeng Nabi pilihan, mugi panjenengan anjebraken dumateng kita sedaya, anjebraken dhateng rezeki ingkang halal, lan ugi paring pangapunten dumateng dosa-dosa ingkang ageng. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi dinana fadha hatta nuzaha an laba fadlahu khairun hafidha wal tuhbina yaumazihan. Ya Allah pangeran kita sedaya, mugi panjenengan angkasa dumateng agami kita sehingga kita sedaya wilujeng saking neraka Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Allah zat ingkang maha welas, mugi panjenengan paring welas asih dumateng kita sedaya wonten ing dinten kiamat samangke. Allahumma amin ya rabbal alamin. Menika doa ingkang kita sedaya nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kang saged ziarah wonten Mekah Madinah. Mangke sak sampune kondur niki wonten wulan Dzulhijjah.
saat sambungnya sholat ini kali dibuka kertasnya, ya Allah kulo kepengin sadar ziarah Mekah Madinah niki kulo kepengin donga kalian puji-pujian menika mugi-mugi dipun tampi saged dijabah wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Niki jiwa sing ngalihaken sampun salajengipun para wong yang dipun muliakaken, alhamdulillah menika kita sampun bebet wonten bulan Dzulhijjah. Ingkang wonten bulan Dzulhijjah menika gadahi hikmah utawa keutamaan ingkang menika sampun kawula catetaken. Niki kawula ngutip ingkang biasa naos wonten Nurul Huda, niki kula wingi nderekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ani bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, cinarito saking sahabat Abbas Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma. Ma min ayyamin afdhalu indallahi. Boten wonten pinten-pinten dinten ingkang langkung utami wonten ngarsanipun Gusti Allah. Walal amala fi hinna ahabu ila Allah taala min hadhihi al-ayyamil asri. Mboten ugi kagem amal-amal kebagusan wonten dinten-dinten kesebat ingkang langkung Allah tresnani saking sedasa dinten iki inggih menika sedasa dinten pertama saking wulan Dzulhijjah. Fa'qiru fi hinna min at-tahlil wa at-takbir. Monggo becik sami ngadah-ngadahaken tahlil lan takbir wonten dinten-dinten menika. Fa innaha ayyamut tahlil wat takbir wa dzikrillillahi azza wa jalla. Kramten dinten-dinten menika dinten-dinten tahlil, takbir lan zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa inna siyama yaumin fiha ya'dilu bisyami sanadin. Lan suhu bilih siam dinten saking dinten meniko ingih meniko sedoso dinten wonten ing bulan nopo Dzulhijjah. Meniko sebanding kalian siam setahun. Wal amalu fihinna yudha'afu bisab'i mi'atin. Lan amal kebagusan wonten dinten-dinten iki menika dipun tikelaken dumugi kaping 700 kebagusan. Sahabat Ibn Abbas menika dawuhaken, boten wonten dinten sing paling afdol. Nggih, wonten ngarsanipun Allah lan boten wonten amal kebagusan wonten ing dinten menika ingkang Allah Subhanahu wa taala niki demeni saking dinten-dinten sedasa kala wau inggih menika dinten sedasa awit saking tanggal setunggal dumugi tanggal sedasa wulan Dzulhijjah. Lan wonten ing sedasa dinten iki monggo kita sami ngatah-ngatahaken wawasan tahlil lan takbir. Kranten dinten-dinten menika inggih menika dinten ingkang nopo namine dipun anjuraken ngatahaken tahlil, ngatahaken takbir lan ngatahaken zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan puasa niki, puasa wonten ing dinten-dinten menika menika saged sebanding ganjarane kalian puasa setunggal tahun. Nah niki monggo bapak ibu ingkang sehat ingkang sempet lan boten lemes nggih niki monggo sareng-sareng sami puasa wonten ing sedasa dinten menika. Wah kula niki sangat ahli puasa kepripun boten kedah awit tanggal setunggal. Mangke mulai awit tanggal pinten? Tanggal pinten? Nah,
tanggal bulu nggih ingkang tanggal bulu menika dinten apa? Tarwiyah. Lan dinten tanggal 9 inggih menika dinten? Arafah. Menika monggo kita sareng-sareng nglampahi siang. Lah aku mboten mampu pripun? Nggih, semampune mawon. Niki menika dipunajurakan dumateng tiyang ingkang ingkang saged nglampahi. Mugi-mugi saged nglampahi saya nggih. Amin. Wal amalu fihinna yudha'afu bisab'i mi'atin. Lan tiyang ingkang ngamal wonten sedasa dinten menika menika dipun tikelaken dumateng 700 kebagusan. Nah niki mumpung napa namine sampun dijelasaken gamblang sinten sing lampahi ngamal iki wonten dinten tanggal sunggal lan tanggal sedasa menika monggo ngatah-ngatahaken ngamal iki ngamal apa mawon mugi-mugi saestu Allah Subhanahu wa taala badhe nikel-nikelaken ganjaranipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan menika wonten amalan doa sedasa dinten pertama wonten bulan Dzulhijjah. Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qala fi asri Dzulhijjati kulla yawmin asra marratin la ilaha illallah adada dhuhur la ilaha illallah adada amwajil bukhur la ilaha illallah adada nabati wasyajar la ilaha illallah adada al-qadri wal matar لا إله إلا الله عدد رمح العيون لا إله إلا الله خير مما يجمعون لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم ينفخ في الصور غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh sinten tiyangi wonten sedasa dinten wulan Dzulhijjah menika maos tunggal dinten kaping sedasa ping pinten maose maos kala wau la ilaha illallah adada dhuhur la ilaha illallah adada amwajil bukhur la ilaha illallah adada nabati wasyajar tugi rampung menika dawuh Kanjeng Nabi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Gusti Allah badhe ngampuni dosa-dosa ingkang sampun keliwat lan dosa-dosa ingkang mangke badhe dipun tindakaken. Lan iki monggo kita sedaya ingkang sipol ingkang napa namine sempat senggang mudale niki monggo sarang-sarang dipun waos tunggal dinten menika mau sekaping nabi khusus. Nah mugi-mugi ingkang sedetik menika saged manfaat saking kawula pilih kathah kelebatan saya sedoyo agung pangapunten tapi niki saderenge kawula tutup mangke kawula suwun niki kagem nami-nami ingkang dipun sebat sak sampune adzan menika kempal sareng wonten ing tutup niki ingkang pertama niki ingkang rawuh nggih ingkang rawuh mangke sak sampune adzan ampun kontur niki niki kaitane kalih kurban kaitane kalih kurban ingkang menika sampun nate nabung di mangke kempal sarang-sarang ingkang pertama inggih menika Ibu Dakinah lajeng Ibu Wati Ibu Marbuti Ibu Latinah Ibu Husainah Ibu Darti almarhum menika mbok wonten keluargane ingkang derek ada Ibu Faminah Ibu Taifah Ibu Siti Badriyah Ibu Fadilah, Ibu Darina, Ibu Khaliyah, Ibu Sidah, Ibu Mukhlisah,
Ibu Maisarah, Ibu Marhamah, Ibu Supriyah, Ibu Hafidhah Rantong Sari, Ibu Rahayu, Ibu Muti'ah, Ibu Zainati, Ibu Raisah, Ibu Indrayati, Ibu Suriyah, Ibu Soliah, Ibu Febri, Ibu Rotiyah, Ibu Neida, Ibu Masitoh, Ibu Rahmah, Ibu Samsiah, dan Ibu Khaimah. Meniko mangke sak sampune ada kempal sekedap wonten tudung meniko badhe napa namine wonten pembahasan masalah kurban. Mangke mbok semisal wonten sing napa namine kirang midhangkep mangke mangke sakjane dipun langsung dimalih. Saking kawula cekap semanten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.